ya Adik. Oh, potonganmu. Pesan cinta, pesan sayang, berdiri saya. Ayo Satria. Seorang. Satria bang. Saya si putri. Yo. Lakai sawangan katon angawe awe rerempo katempo angin ingkang mangijin sareton ajeng sumawang manengko ure rahayu sakan wong adoyo Oh. Yo yo. Ya yo. Yo yo. Yo, ayo Dra. Ojo kalah karo Gatot ya, Dra. Bocah potongane ra ganteng lho, lele. Mingkem, Dot, mingkem. Coba iki. Oke. Ya. Yo. Cocok ya. Piye, Dra? Coba iki. Sikile wis pedhot Gatot. Rasa kemayu. Tonyo kene. Kowe kuwi lho. Pane ra ganteng. Rungono iki lagune. Ya. Kepingin bisu. Piye, Dra? Penak ta, Dra? Bisu. Oh, enak ta, Dra, kalem tapi rada greget jo kalah karo Gatot. Lah, Ngarep no pisore seneng ya riko yo barang riko iso nemu kado abi wong liya
asik dek. Riko sikirane nyawa Kyang byang sun hang kiyo Langit bumi nyekseni Son lan riko tiati Iso arek iki ndrat-ndrat. Yosi Oh kamu wayu ndrat-ndrat. Wong sun sayangi Yakin oriko Wong sun wasi Was nong riko Iki ison popo Yakni singkiro Yak apiso sosok Rasa pipis ning kono, Dot. Aja pipis ning kono. Yandane wangi Gandene rasa sehat suci Riko sikirane nyowo Kyang son hangyo Langit bumi nyekseni Son lan riko jadi sisi Yosi ono maning Gumondra ro kowe gumondra. Gatot ro kowe gumon. Alah ngono-ngono sing dijokne. Wong hati son welasi Ha ha ho ho. Ho ah ho ah. Ho ah ho ah. Ho ah ho ah. Langit bumi nyekseni Son lan riko jadi siji Yosi ngono maning Wong sun sayangi Yakin oriko Omong ngono ya, Dot. Penging melok. Loh. Kowe kuwi lho bocahe kuwi lho. Ora godak nek ngono kuwi ora godak kowe. Barengno ya blok goblok. Krungu Ngomongane to Mas Gadot, ngomong neh. Welas nong riko Iki ison popo Biar disingkiro Biar kalbi sosok Berusuko Katane wangi Gedene rasa sehat suci hoi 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 ho ho. Ya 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 ya. Ah. Oslo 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 oslo. Jadis. Tereret cengol ya bocak lho, Ndro. Iya kan Diguyu Iqbal kowe. Kon Tat. men lho. Gadot. DC karo burine Ndro kowe. Heh? Tenan. Batekene Ndro. Ngantek muni diapakne? Krungu Ndro. Bal seksenono ya Bal. Ngantek muni. Seksene ya Bu, ngantek muni dikek. Riko sikirane nyawa Ayo Ndrak. Byang son hakiwa Langit bumi nyekseni Son lan riko jadi sisi Yo sing ono maning Kena tugel ndase bocah iki. Wong sun sayangi Yakin oriko Wong
jenenge nyala, kuwi jenenge nyala. Kon joget dhewe goblok, nek kancane joget nyalai. Yo sing ono maneh Asoy, ora iso kowe. Ora iso kowe tak ngono kuwi. Hoka hoka. Hoka hoka. Hoka hoka. Hoka hoka. Chandra, Chandra. Yo sing ono Golek nganti muni diapane? sayangi yakin ringo wangi son wala Ayo. Nyapa? Sing di to sing di. Riko si kiarane nyawa Kiam yang son hang kiwa Langit bumi nyekseni Son lariko tiati sisi Yo sing ono maning Wong hang son sayangi Yakin noriko Wong hang ison welasi Iko jarane jawab yang son hangiwo Langit bumi nyeseni Son lariko jadi sisi Yo Terus ya. Terus Ayo. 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 Beh, kuwi iki jan. Ayo, Dot. Kowe kalah karo Lek Gianto iki lho. Tenagamu ora sak banyan musuh Lek Gianto kuwi. Endi? Oh, cetane teko, Ndro. Medan jambake gilane. Setan ora mendelik blas. Iki lho jagoku, Ndro. Jagoku. Dasar cahyo ganteng Endro gagah. Yo sekti. Lho nyapa kowe Endro lho. Silate pinter ra umum Endro iki. Oke. Weh, rambutnya benakne, tumone delokmu. As. Nah ya, iki lho. Hei. Musuhmu kuwi. Tepuk tangane Adik. Oh, potonganmu. Adis. Urung tiba apesmu le. Oh, ambekane delok-delok. Coba tarik napas, Dot. Tahan. Lepas. Enteng. Tarik napas. Tahan. Lepas. Wes. Siap.
Awas lu Dro, awas lu Dro. Ular kobra le, ular kobra. Ular kobra. Oh, kayak tahu roh aku jurusmu irat. Apa iki? Alah, alah suwasana bathukmu. Ya ora pamer nek Indra iki. Iki lho blok. Ayo. Beh. Ini lho Dot, cah ganteng anake wong gendeng. Nek diantem kembangi kudune ndadi blok goblok. Kaya gablek mah lho. Kasep. Rungokno iki lho mari diantem Kang Indra. Celokno sing kereng, Dro. Arek-arek aja suwet-suwet ya rek. Aja suwet-suwet rek. Ayo Dro, kowe piye to Dro? Dro goblok. Pasno ya Dro. Oke. Ora apa-apa le. Setan lho. Urut. Kreso kowe. Lho. Terus ora apa-apa. Bathot le. Asli setan. Ora apa-apa, setan Satria Muda. Nah, yo ben kaya gamblek, ben kaya jolodot neh. Wagiat gano jajak. Cocok setan iki le. Gamblek. Lah Jon manis. Angga. Lambemu. Ayo. Indra, celuk mamae Indra. Celuk mamae Indra. Jadis kayak. Ora ketok kowe bal dan tewabrak. Lho, mlakune mlakune delok sikile bal. Diadis ya. Ben. Tuh, gelak gulumu ini. Pasno kelek iki lho, Mak. Dhuwur sithik, Mak. Tutup ana mripatmu, Dot. Jambayi ngenteni apa kowe? Nggih, terima kasih. Bilang piye, Dok?
Ya padha Tot karo Pak Endro ki ya padha. Masalah padha angkane loro ki lho. Ya ampun, padha. Wong iki nek adil ora kaya mamae kaya iki. Pengen kowe iso joget kaya Indra iki podokne. Lho iki arep nyopet apa? Lho aku cangking Tot. Hei, yo. Hei. Yo. Awas le. Hei. Yo. Dro, sembrono kowe Dro. Mbok guwakne ndi Dro? Mbok guwakne sapa? Sapa? Sapa Bang? Iso arep golekno korek. Gulung jungkir walik le. Lah, cocok. Ora wani jungkir walik, Bro. Wes. Elek rasa jungkir walik. Sembrono kowe iki, Bro. Kuwi anakan beng. Kok anakan beng. Kuwi ya menungso blok. Lah iya. Mosok enteng tenan, Bro. Wes. Ndi setane mau? Nggih. Tot, Ndra, diranti ning kono karo ambekan ya, Ndre. Satu persembahan biar tari Aji Jaran Goyo. Mondo
aji ya aji sa roke koyo ya aji lakon kuwoso apa yo rore stasiun apa yo rore stasiun wangi yo rokotole mati lo mas. Cek lo. Cek lo. Satria. Piye, Dek? Oh. Ini diarah hilang. Kenapa tuh, Dok? Dalem. Kenapa ora? Nggih. Ndra. Aku engko timbangane dipek. Satria lho, Ndra. Hah? Bene pacare ngarepe banci ya. Jane awakmu ki Satria apa sitoke ta? Asline loro karo ndeknane pas mendem kabeh aku digarap arek loro. Kuwi. Masa Satria karo Vindra kuwi alhamdulillah ganteng, imut ya Allah. Hah? Tak perkosane kowe. Nginep nah nang omahku ya Satria. Ndek nang karo Vindra pas mendem. Sempakmu keri lho sing biru stabilo kae. Ora ora to? Sing ngerti cuma Vindra karo Satria. Ngono Vindra iki, pasare sing nomor piro kuwi? Ndek iki duduk kuwi to, Ndra. Iki kudungan saiki ora. Lah ndek iki kudungan. Saiki. Saiki kok gak. Ya Allah Vindra. Ndek alhamdulillah.
Kowe iki aja ngomong pegan-pegon ae. Alhamdulillah Findra doyan banci ya Ndra ya. Ayo, Dek. Oke. Ini masyarakat kene ya, Dek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jih, Mama. Jih. Mama Jasmine. Dorong. Sangune ya, Ma. Jasmine. Bangga. Ayo dikei lagu, ya. Lagunya apa Ki, Ma? Hah? Hah? Saya si Jasmine. Masuk, saya si Jasmine. Si Jasmine kebrut muncar. Sing Pak Lurah si ketek putih. Ngawur. Oke. Apa iki sidane? Apa iki, Ma? Apa-apa wis. Ayo Dek. Mat, lagunya ke rumah ya. Saya si putri sindana panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Goyangan toh Bang Fendra. Panggung ke Ayo, jaren Andra. panggung saya Fendra sering malu-malu kucing. bergoyang, suka dan duka terkadang saya rasakan. Iya. Dari pagi sampai malam ku lakonkan, apalagi ada Mas Findra tersayang. Mas Gatot. Saya capek Mas Gatot. jadi Iya. hilang, semuanya karena Bilang, Bang. Lah. Ayo. tangan tuh hari hilang. Karena Kang Mas tak fokus kirim pesanan, pesan cinta, pesan sayang, berdiri Ayo, saya Satria. seorang. Satria Bang. Saya si putri datang kemari menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung saya sering bergoyang, suka dan duka sering saya rasakan. Dari pagi sampai malam siang rasa capek jadi hilang, itu semua karena Kang Mas lali. Aja. Hop hop tang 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 glek. Yo ngalah 2000. Dra aku buru roh iki lho kowe njen awer iki. Lek ngenteni ket mau 2000. Findra, gue tuku kondom kurang lagi. Bang, spesial ya. Ya. Kalau engkau berjumpa dengan seorang waria yang selalu banyak meminta dengan sepenuh jiwa, janganlah sampai aku menunggu, janganlah sampai engkau berlalu, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang, jangan nanti lama-lama diambil orang, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Sesal dan kesal engkau jadinya bila diriku dirayu orang, kemana aku harus mencari bila dirimu melangkah pergi,
Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Apabila engkau berjumpa dengan seorang duda yang selalu memberi harapan dengan sepenuh jiwa, janganlah sampai aku menunggu. Ayo Bul. Janganlah sampai engkau berlalu. Jangan tunggu lama-lama, lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Aduh, Sik jaluk mimi Mi. Pong, ngene. duitnya gak payu, Pong. Macan. Duitnya gak payu iki. Heeh, Mas. Aja kena banyu angel lek ngijolne kuwi engko. Heeh, jangan kena air. Jangan lundung ya, jangan Lah kena banyu dadi godhong kuwi engko. Bang, kuwi mau Mbak sing ngowahi saweran apa kuwi Nggih. mau? Apa kuwi dolar kuwi mau? Kuwi ana lagu. Mbak sapa mau ndi wonge? Banteng tangi. Kamu ya. Bang spesial mae aku sira tau ketemu Bu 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 Jasmine. Sing nyalper dolaran mau manut. Heeh. Ayo ayah Vindra. Vindra hamilin aku dong. Lek perahu layar kudune nggih kae ben rame. Nyeng nyeng nyeng, heeh. Mas Anggan. Iya. Kayak mana loh? Ayo Mbak Rere. Iya. Iki yang karo yang ditoke. Ya kancane dhisik gembira anglera perak banyune segara. Ya kancane dhisik gembira minggu pai wisata alon praune wis nengah biak banyu binala ora jemu-jemu mesem karo guyu ngilangake rasa lugaresu adik gawe mas jebol wis sore weteng kalopo katon awe-awe ayo kane becetali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe hiya hiya Satria Muda. Koncone isih gembira alera banyune segara anglia numpak perahu layar ing dina minggu kali wis alon praune wis tengah banyu binala ora jemu-jemu mesem karo guyu ngilangake rasa lukrah lesu ade jawel mas wis sore weteng kelopo
aja diplerai bang. Iya. Dan mas aja diplerai, mas aja dibayai. Karepku jaluk di tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal tapi badan ketimuran. Mangkoke ngeri ing jaman kaya sing eling eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu. Hey! Roke. Mas aja diplerai. Mas aja dibayai. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden pati murah. Ing jaman kaya sing eling bab apa budaya pancene bener handamu. Aduh, aku mek kepondel-pondel ya. Aku sampai bingung. Luar biasa loh, Pong. Jan penontonnya mak wis pokok kono enek kene enek. Jangan percaya, daerah kini ra kena diragukan pokoknya. Heeh. weh penontonnya cewek ayu-ayu lanangnya ganteng-ganteng wah sing tuwek elek-elek Parfume lo beda, Mas. Lek sing nom-nom Casablanca. alah balsem masa parfumnya balsam. Oh, 1001. Piye iki, Mas? Dayam. Tekan anak ke bose mau ndi mau? Mas Satria. Satria? Piye? Oh kuwi sik. Piye? Piye Satria baja hitam mau. Nggih. Nggih. Kripik gedang kripik telan apa anu? Oh, nggih. Ada ya. Berarti kripik gedang kripik tela ya, Bang? Ayo bat-bat. Sithik edang pokok rata. Sardio Yakso. Bapake samparangin kaget aku. Balau potong. Kangen Pak Mitra. Yes.